Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Nuwun kula nuwun. Seh rahmat tentrem rahayu. Awit peparinge Gusti ingkang Maha Kawasa mugi tansah tumedhak kasandhing wonten jiwangga panjenengan sadaya lan kula ingkang tansah hanglimputana wonten ing pahargyan wanci punika. Marsudi rehing budaya karna luhuring budaya kinarya dadi ukuraning jiwa Jawi. Katiti mangsa ing dinten Minggu surya kaping 31 wonten ing wulan Mei warsa 2026. Wargan dauping risang temanten kekalih Nimas Ayu Kinanti Seli Anggraeni putri kinasih Bapak Tresno Widoyudo kalian Ibu Yuyun Agustin ingkang mijil saking Kebon Rojo Selatan RT 3 RW 19 Desa Kebon Batur, Kecamatan Mranggen, Kabupaten Demak, ingkang sampun kajatu krami kalih anak Mas Bagus Dian Prasetya Purnomo putra kinasih saking Bapak Eko Purnomo kalian Ibu Musrini ingkang mijil saking Plewan Setunggal, Kelurahan Siwalan, Kecamatan Gayam Sari, Kota Semarang. Injih awit putra temanten sampun purna hangenya ngrasuk busana angadi sarira. Pramila titi laksitanipun painggahipun risang tetemanten kekalih badhe kapurwakan. Kepareng dumateng para-para ingkang badhe anyengkuyung lumpampahing tata cara. Ingkang sepisan Mauren make up ingkang dipun pangarsani dening Ibu Pipit mijil saking Tlogo Desa Batursari, Kecamatan Mranggen. Ugi sound system Walang Sengit mijil saking Palebon, Kota Semarang. Dumateng kadang-kadang kula Panawung Krido ingkang saking RT 3 RW 19 Kebon Rojo Selatan keparenga sadaya satata ing diri samapta ing gati nut jejibanipun sowan-sowan. Ing saklajengipun pambiwara badhe ngaturaken urut-urut lampah-lampahing tata cara kanthi kairing gending santi mulya. Amung sumangga sumangga. Warahmatullahi wabarakatuh. Wonten para pangemban pangbating praja Satrenagari ingkang tansah tinulat lan tinulodo lekasing tias sinu darsana luhur ing budi. Dumateng para kadang sutresna budaya, para mitra kanca ingkang tansah kula tresnani, Langkung-langkung dumateng sadaya para tamu cinedahan kakung putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Tur lumarak-marak sowan wonten ngarsa panjenengan. Inggih awit kula satemah pundi dawuh saking keluarga ageng Bapak Trisno Widodo kalian Ibu ingkang ngaturak satemah minangka pambiwara ingkang ngaturaken rut lampah-lampahing tata cara ingkang sampun rinantang rinakit dening kaluwangsa. Menggah runjening tata cara kanthi pinurwakan pambuka kalajengaken wijilipun temanten putri saking Tepaswangi arsa manjing wonten ing sasana rinengga. Tumuli kalajengaken praptaning temanten kakung wijil saking palereman minangka tata cara ingkang angka 3. Menggah runjening tata cara ingkang angka sekawan pasrah panampi risang temanten kakung. Paripurna pasrah panampi temanten kakung. Tata cara kalajengaken adat panggih sinduran krobongan ugi pangabekten. Minangka tata cara ingkang angka 5, tata cara ingkang angka 6 mundhut gambar. Menggah tata cara ingkang angka 7 atur dedaharan ugi tata cara pungkasan adicara. Ing pahargyan punika keluarga ageng Bapak Purnomo badhe nyuwun pamit. Menggah mrajenane paripurnaning pahargyan prasaja ambok bilih temanten kekalih hamengugati ugi kadang besan sampun jengkar saking palenggahan arsa tinuju wonten ing sasana ngajengipun gapura sasana ingkang saperlu nderekaken sagung kunduring para tamu ingkang minulya. Mekaten menggah runcening tata cara pahargyan wonten ing kalodhangan enjang punika ingkang sampun rinantang rinakit dening kaluwangsa. Kula Supriyadi Rahmat Jaya ingkang nderekake lampahing tata cara pahargyan ngaturaken pambagi wilujeng enjang wilujeng sesarengan wonten ing tumapake gati hamangke. Kinarya kati sesanti amrih kamulyan bebrayan sami mugi temanten kekalih tansah pikantuk kanugrahan Gusti hamurbaing dumadi. Nuwun nuwun matur nuwun.